Wong nonton ki bebas, Mbah. Ora iso ngono apa ya nek nonton brutune iki. Biasane sing mun nonton ning ngadep rono kuwi engko nyawere akeh. Ngomong sapa sing nyawerake lho. Kupluk putih kae lho. No lintang pinggir dhewe iki apa ya sinden? Jare gawanmu to. Teko dhewe ya. Oh, nek sinden to gedhe men. Ngertiku sinden iki langsing-langsing ngene-ngene iki.
Lah kuwi semono gedene, Mak. Mbah, aja ngono to, Mbah. Aku mung tekon wong gedhe iki ya sinden apa ora? Wae gede-gede rumangsane kae wo. Iki ya gede kok. Iki rak setengah gedhe. Sekara bisa sok-sok menyapa. Gunung Desa. Malah nang dapur piye iki Mas Bimo lakone apa iki ya wong mau wis nang ngarep kene apik-apik malah mlayu nang dapur Saisa oke Saisa matur suwun matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Ibu Rupiatun ya ingkang rawuh wonten ing mundhal punika kula semanggaken dumateng panjenengan Bapak Alus Susanto sesepuh saking Sragen Asri Manunggal
sesuk kondangan. Iya. Jam piro? Heeh. Manut. Oke, lunas ya. Lunas. Sedaya ingkang sami rawuh manamung kita ing menika ingkang saged waturaken Batu Jami mbok bilih kirang nuju Brana kula atas nami warga Gunung Kidul nyuwun Gusti samudra pangarsami nggih matur nuwun kula aturaken tinggal sampun Mbah sampun pranata namung setunggal jan kagemane bengi iki nyentrik to Mbah tumben iki sarung rene kowe gayamu kaya ngono to ya lah iya jenengan wong liyane pada blangkonan kok hari ini sepertinya gitu mesti mau bareng apa mau bareng apa? Ya, wong biasa tenan. Ya wis. Aja, sampun matur nuwun ya, Mbak. Nggih, matur suwun dhumateng pun Bapak Alus Santo. Iki
sekaligus mewakili dari IKG Ikatan Gunung Kidul. Nah, ingkang salajengipun kula suwunaken saking paguyuban ingkang litunipun niki perwakilan dari PMJJ kula semanggaken untuk perwakilannya. Yo, monggo. Yang dari PMJJ untuk perwakilannya. Kita persilakan untuk perwakilan dari PMJJ bersama-sama dengan Campur Sari Sragen Asri Manunggal. Monggo Mas Pia. Untuk perwakilan dari PMJJ-nya. Semoga goyang sedaya kalian baru keluarga besar Sragen Asri Manunggal. Rekan-rekan yang dari Jiwa Budaya yang mau ikut joget yuk, monggo yuk. Yang dari kesenian dolanan Jiwa Budaya. Monggo bapak-bapak sedaya. Mbak Fitri, Mbak Tari, Mbak Yuli, Mbak Misa. Monggo dulur-dulur yang lainnya yang mau bergoyang dipersilahkan monggo. Dikasih kain kontrak Kawin kontrakan kok ya penak Mas. Penak Mas. Waduh. Nek kurang bisa dikontrak meneh. Masuk. Aduh, andaku sayang, marah cantik wajahmu yang ku kenal. Monggo ibu-ibu dari Sragen Asri Manunggal yang mau aerobiknya senam aerobik monggo. Mas jangan kelewatan, tresnaku iki ya cuma salah. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine yo mung kawin kontrak. Ayo Mas. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Taat bila kawin kontrakan, berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Laksana kawinan ijab kabel kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran, tresnaku iki ya cuma buat tambah. Itu yang dari keluarga besar Sragen Asri Manunggal. Coba dong. Pak
Pak Muji, goyang Pak Muji. Wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau kini sedang kita hanyalah adik yang ku sayang. Mas jangan kelewatan Asik adres aku lagi yang cuma sama terlanjur cinta mati kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpasang. Istilah kau kontrakan, berapapun mas kawinnya ku bayar kotak. adalah kesana kawinan ijab kabul kumandang asmiramu tangisa terharu aku nyawa akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kapan akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk kapan. Nggih, matur sembah nuwun, Matur sampun suwun, sikap. Mbak Devi. Nggih, gendhingipun mugi-mugi saged menghibur. Monggo Ibu Gio, Ibu RT. Ibu Mami, Ibu Alek kerto semanggiaken. Jumeneng. Sareng-sareng, monggo. Ayo Mbak Nur. Mbak Nur, monggo. Bola-bolanya diajak kabeh, monggo. Ayo cepet iki lho, Wes. diitungke iki lho. Ayo kabeh. Ibu Gio, monggo. Yes. Ibu Gio. Yang lainnya, Ibu Mami. Yo Bu RT juga Bu RT. Bu Alek. Yo kabeh, monggo. Semuanya untuk ibu-ibu Seragen Asri Manunggal yo. Kok bapak-bapaknya keri-keri wae nak Ayo bapak-bapaknya. ayo. Yo. Ibu Reno. Audionya ojo ketinggalan. Iki lagunya apa iki, Bu Alek? Kabeh kok senengane manuk saiki mugi jan. Saking paguyuban Eka Wangi, nggih matur suwun, matur sembah nuwun atas kerawuhannya, atas kedatangannya bersama-sama dengan Seragen Asri Manunggal. Ayo ibu-ibu yang mau ikut joget. Apa susah buat apa siapa yang
kapok lombok kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku oleh gedhe wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Gendut dena santri lulusan pondok isi perawan kurang tahu ketemu tak rewangi sarungan kesekolah assalamualaikum jawabe waalaikumsalam Mbak Yuli, ayo. Bojoku termasuk. Asik, si Roman moyo, ingsun timbali, timbalono Raden Marmoyo. Mbak Fitri dan juga kawan-kawan, kita untuk mempererat tali silaturahmi agar supaya selalu dalam bersilaturahmi kita selalu dikenang dan juga semakin akrab. Yuk. Iso timbali, timbalono Raden Marmoyo. Di LC Jiwa Budaya Mbak. Iso timbali si Romar Moyo ingsun timbali monggo patopan timbalo gabung mriki timbalono Raden Marmoyo. Monggo patopan gabung mriki no. Mas Jon. Patopan iya. Iya iya. Iya iya. Mas Pomo. Cakopan. Tali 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 tali.
iki nek nyanyi neng gone wong gede-gede ngene iki, Pak. Kok gede-gede ta, gedene sepira lho, Mas? Senantiku jenengan yo Pak gede. Alek yo gede yo Pak Alek. Yo padha lho gede karo sampean, Mas. Oke lanjut. Catatan oi. Datang mundur saya meraki. Iyo iya iyo iyo iya iyo. Aku kok Om Bimo. Monggo Pak Alek perkenalan kalian penari-penari Dolala Jiwa Budaya. HAE HAE HAE. Iyo DJ Terata. Iya iya iya. Masuk Mas. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak golek eren. Ayo ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Jenenge kubuk asmara. Tanggo anduk tresno. Tanpa bantah, tanpa kloso. Pot apote ketaman asmara. Niki Om Bimo, nggih, pripun Om Bimo? Lagi iki cah Sragen udah rawanin joget yo opo. Sragen cap opo iki? Oh, nggih. Urung anget, Pak. Urung anget, Pak. Omonge sapa ketawan yo? Catetan Datan luntur saya merati. Iya iya iya. Iya iya iya. Aku kowe dadi karwo. Goler neng kubuk asmara. Awas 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 mendepe. Ayo ayo.
muga tandha tresno Candil menclok ning witing sawah asaku dialite ilang kuningan sayang gilingan amano menclok ning witing sawah bareng selamat sampai rumah kembali bisa bertemu dengan keluarga. Monggo Mas Gio. Monggo Mas Temon. Mas Temon monggo. Lah nek omahe suwung terus piye, Mas? Ya bali ngomah no. Oh, bali mulih. Ora kecewa engko. Den. Monggo. Syukur bisa nyawang. Syukur bisa nyawang katuratan sing dikandang. Ora ilang.
kudu payung. Iya, Mas. Gara-gara main suwung sampean rodok mumet iki ketoke. Terus mawon ya. Terus Mas. Syukur bisa nyawang. Kadang-kadang PSAT, kadang-kadang paguyuban Sragen Asri Manunggal nyawiji sedulur selawase. Kripik gedang, kripik telo sithik dang waton rata. Matur panyuwun Kang Mas. Wiwitane sesideman iku. Anderek sang pekek Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bandara terus yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang premono ning wasis angkrung marang bendara dia sulistya pijer ngincangake alis terus tresna sesideman luwih becik patenono Luwih becik
nganggo ngetop barang ta iki? Oh, ndak ngetop. Urip ana godha gedhe kowe tak tukoke masa isi apa wae nadyan sesidepan
Lo semenggaken. Yo Mbak, anu buatun yo ora apa-apa sing. Oh baju bang lo. Jenengan kok pinter milih Mbak Atun. Lah dhisik tanggoku kok. Coba milih sing rada sangar-sangar ini iki lho. Baju bang kilangan. Iya. 100.000, 50.000, 50.000, 50.000, selawe. Cok. Ngono. Tembak, tembak, dor, dor, dor. Tembak, tembak, dor. Joget Mas Budi. Masih penuh. Kabul di kabul. Monggo Mas. Monggo Mas Warno. Luka hati kangge bapak coban. Iki awan apa bengi kebangetan uripku iki. Gusti paringa margi meja kula mangke kados pundi. Ya ya yo, ya ya yo. Bapak Ibu sampun mboten wonten. Joget Gusti Kanjeng ing sampingmu. Aku piye netra kali sakit mata. apa iki wis
cobaan iki awan apa bengi kebangetan uripku iki apa pancen tanpa bapak ibu nelangsa jroning atiku aku dadi bocah yatim piatu Yo Mas Temon, yo ke Mas Temon. Andai kau merasakan sakit yang kau berikan kepadaku, Bukaga yang akan sanggup untuk bertahan. Andai yang ku rasakan, yang ku dapat berikan kepadamu, ku pastikan dirimu lebih rapuh dariku. Namun ku tak ingin lukai hatimu. Aku sekuat hati bertahan, kamu sebisanya menghancurkan. Aku mengalah karena cinta, kamu seperlunya cinta. Dengan cara apa lagi kau melunakkan hati? Haruskah diriku mati agar kau bisa hargai? Kau merasakan sakit yang ku berikan kepadamu, ku yakin ku tak akan sanggup untuk bertahan. Andai yang ku lakukan dapat ku kembalikan kepadamu, ku pastikan dirimu lebih rapuh dariku. Namun ku tak ingin lukai hati.
sia-sia diriku mengharap cinta darimu. Ini ku sadari dirimu tak punya rasa untukmu. Perjuanganku tak pernah bernilai di matamu. Cintaku seakan tak berharga dalam tangismu. Akulah yang selalu ada. Aku kecewa, mengapa kau pilih dia? Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang telah kau berikan? Ataukah kau sengaja permainkan diriku? Haruskah ku relakan dirimu yang selama ini ku harapkan? Jujur aku terluka melihat kau bersamanya. Musnah sudah harapan kita yang selama ini. Kini tinggallah selamamu, tinggal aku di dalam sepi. Perjuanganku tak pernah bernilai di matamu. Cintaku seakan tak berharga dalam tangismu. Akulah yang selalu ada. Aku kecewa, mengapa kau pilih dia? Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang telah kau berikan? Ataukah kau sengaja permainkan diriku? Haruskah ku relakan dirimu yang selama ini ku harapkan? Jujur aku terluka melihat kau bersamanya. Musnah sudah harapan cinta yang ku harap selama ini. Ini kenanga kau bersamanya, tinggal
ku harap selama ini tinggal kau kenangannya, tinggal aku di jalan sepi. Kau selamanya. Matur nuwun Mas. Matur nuwun Mas Parno.